yang berdiri menurut hari kalau ada yang sing ramai ini ke suku bako sirong menyang solo lelai mayung majenti dan saya aku dari Pak Jenti kriyen dan ada nggak problem ini kalau tak kali motor ini nanti percaya satu nama dari dengan sampai dengan tapi kesalahan suku bako elahe sirong menyang solo lelai payung majenti wong mati ora obah yen obah medeni bocah yen urip golek duit suku bako elahe sirama menyang solo lelai payung muntok majenti lolo loba wong mati ora obah yen obah medeni bocah yen urip Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina ya iki pocong opo Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Pinten menika kula panjenengan matur suwun dhateng Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sepindah matur suwun kula panjenengan pagi hari ini estu dados piantun ingkang soleh Allahumma amin. Soale nopo iki pilihan enten sing boten dipilih oleh Allah boten saged kumpul piantun soleh. Ingkang nomor kali syukur ingkang nomor kali alhamdulillah panjenenganku dari Pak Polisi tenang jopo-jopoku tetap polisi gabungan. Iya loh, Bapak keluar itu di PNS, semua keluar kenal. Ini masya Allah Bapak keluar. Untuk sektor itu saya mau pengen anak cuma kok asal pensiun. Nah ini makanya bapak-bapak ibu-ibu sing wis dadi PNS dijogo tenang. Teman-teman untuk sektor iso pengen anak putih itu bisa ini Pak, untuk keluar anak keluar itu kesentuk bersasi 1.000 kali berat itu apa? Karena sing atom ini dari negara itu pensiun ini syukur awal nopo keluar panjenengan itu lahir gak pesen Pak buatan pesen, kalau oleh pesen itu buatan pengen peraturan dari kapur jadi penting nomor pesen mau oleh pesen, ini kan baru pesen, ini pun pilih kali Gusti Allah makanya disyukuri Bapak Ibu mati. Sing luwih malih kok tenggores niku enten tempat kangge napa? Siraman-siraman
Oh, ini dadosaken amal jariah. Kedengaran Kanjeng Nabi, kedengaran Allah, wonten surat Yasin ingkang dinawaos. Besok wong-wong bakal ditangeke, bakal ditekoki apa sing dikerjake lan apa sing ditinggalke. Dadi saliyane kula panjenengan ditekoki sak bendinane, isih ditekoki apa sing boten ditinggalke. Kula iki dados amal jariah. Semoga sirah rohani ini mungkin saestu awet nopo misalnya kula panjenenganku pola sakola ucap sakecap itu enten manfaatnya. Yang kita seberi kanthi wawasan alhamdulillah sejarahnya. Alhamdulillah. Sebelumnya enggak terhormati Bapak Kapolres dari ini masih yang mungkin sesuai mengenai kerja Allahnya kami kata-kata dihormati staf orang kasar-kasar bagus dan terhormati Bapak Ibu yang hormati tema meniko tema ini kan Isra beberapa sampai di situ oleh Bapak Kapolres itu saja nih omong terus Bapak Kapolres bicara tidak berlaku. Ngeten, ceritanya pun singkat bahwa ayat satu diwasain bukan dimah dari bahwa Wairi ampun ini kok ayat itu Isra Mi'raj itu dengan menuju cita-cita ya Bapak Ibu Awit itu buat dunia ini kok asli. Dari hikmah peristiwa ini, yang pertama Kanjeng Nabi itu kan susah. Garwane yang selalu membantu dalam berdakwah niku sedo. Beliau Siti Khadijah istri yang solehah. Ketika suaminya sakit ketika melawah yang Nabi itu kadung niku ditemui ibu-ibu lho jenengan anak kagunge kadung ngoten jenengan kepilih. Halo. Siti Khadijah niku Kanjeng Nabi Nuwayah niku pademen selimuti dikemuli. Tapi yang bersani boten. Kula iki gagah dadi unggal omah yo pek wayangnya. Ibu-ibu sing lanang lagi masuk angin kuwi karo sing kon mijuti, kon ngeroi tapi ibu-ibu ora tanggap. Piye Pak masuk angin yo awakku ora penak. Piye golek izin apa piye ngono niku Pak. Kudune nek dicanda sih. Iya Bu. Dari Pati S2 ini makanya Kanjeng Nabi itu segini. Siti Khadijah itu istri yang solehah yang selalu membantu berdakwah. Bapak-bapak yang sampun ngalami ketika mau berangkat kerja, niku sing wedok berangkat niku nganggo pewa-pewa, nyepeda motor kepikiran omah, tujuh kantor kepikiran omah. Kira apa ya? Estu. Makanya pripun carane? Nggih kata-kata silaturahmi siraman rohani ini. Kersane ati dibuka oleh Allah Subhanahu wa taala. Ning sini kok. Panjang ibu-ibu niku orang kono lagi ini padha mawon. Enenge jaluk bener, kalau ngangkok jajan apa niku nggih. Armane ndi mesti nak milih kula, ndela salah kuwi jangan karo. Timpang nek kono jenengan nek ngono. Nek ibu sing salah, sing milih salah, itu simpel. Jadi bareng-bareng yo Mas. Ngono iki kok. Lah, hikmah saking ini kenapa? Istrinya itu sangat setia, sangat solehah. Kanjeng Nabi sedih. Kemudian pamannya juga dipundhut oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu sedih. Akhirnya wong nak lagi susah niku dihibur, diheling piknik ben seneng.
Jadi bapak ibu kalau hormatnya lagi support itu ya sosok betul berjuang. Nanti ngomong sementing nyaman bisa berkomunikasi. Ini pun seneng dari masjid ke masjid. Maksudnya apa hikmah dari ini? Nek kalau panjenengan lagi susah duwe masalah, niku kan sering-sering ke masjid, sholat berjamaah. Nanti sedikit akan dibuka oleh Allah jalan keluar. Makanya hiburan para nabi itu mau sholat. Kanjeng Nabi itu nak sedih, ngaken bilang atau aku nak sholat. Makanya jamaah rumah. Kalau lanjutan ken ngaji, ken sholat itu ben dari wong singsan. Kena suwe-suwe kangen. Ben kenal kali Allah, ora wis kenal suwe-suwe kangen. Nek wis kangen kadung penaan niku mboten kisah. Niku ingkang sampun ngrasake nikmatipun salat. Dados kula panjenengan iki kados kula iki ya tesih bocah niku ene wong ayu ngowahi permen. Nek bocah cilik niku kira-kira sing ditonton permene apa sing warine. Permene ya wae. Ajine permene ora gagas ayu ora. Tapi nek kula bocah wis gede. Boten permene. Sing ngowahi permen. Dadi kula nek wis dewasa ngeten iki yo sing ngowahi rezeki. Rezeki niku jatah Bapak Ibu hormati. Tapi ngambil gaya itu perintah. Jadi mungkin sakolah untuk ganjaran. Dan rezeki itu boleh bisa tertukar. Dan itu nak orang Jawa jenenge pawaan. Pawaan itu mau sugih itu mau kesandung duit lah. Nah pawaan itu melarang itu ngaku antek itu nyenyen Pak. Nanti kalau nyenyen itu terima benang itu ya. Malu, tamu takdir. Makanya kalau mau dengan kerja nyambut kain ini bersama terpatenan. Tok nih suwe-suwe yo mati sih. Warga itu jangan. Jadi hikmah itu intinya mana tinggi banget. Besok lewat itu. Ketika sedih. Niku kan sering-sering bermusik sholat berjamaah. Niku nambah sekali Bapak Ibu kalau hormati jenengan pikir-pikir itu. Peyangkon itu koyok kain, koyok baju. Baju niku nek baru tinggu, jakon tinggu, piknik tinggu, arisan tinggu. Nek suwe-suwe dadi amoh nang sama lho Pak. Tinggu. Piyantun itu yang ngaten, saya tuwe, saya tuwe. Nek wis tuwe, temu di Pak. Mati. Nek cara wong Islam niku kan kasar. Asline iki dikuak namine apa dimakamkan. Orang-orang kuburan tidak. Tapi alhamdulillah kalau panjenengan ditompo oleh Allah Subhanahu wa taala karena punya amal tobat. Bapak Ibu hormati keluarga begini betul wayang. Janapa niku simbole wong sing kuat imane salat 5 waktu utawa 5. Ciri-cirine wong sing salate ditampa kali Gusti Allah niku siji tindake sae, ucap sak niku gawa manfaat. Mlaku wae sirahe kepalane iki menunduk dalam arti apa? Punya sopan santun. Mlaku mawon alon-alon. Iki jangan duka
swarga. Jadi ciri wong mlebu swarga niku ngoten niku. Lah saged nek kula kecap saged manfaat itu nggih sering ngaji ngeten iki, Pak. Sering ngaji ngeten iki. Lah niki fungsi namine buta cahya wau sendiri dolan ambon buta tak boleh rene. Wah melu warisan ya. Niki. Jauh. Niki selalu ke atas. Congkak dan sombong. Niki ciri. Lah ini bukan godol, jangan kau selalu digoda, wong arep apik yang digoda. Contohnya panjenengan jeneng masjid, enten kota amal. Niku nak tembangi wong Jawa, biya banyu. Ora jamu karo mesem kuyu ngilangake rasa atik jawil jebol wis sore. Iki lho aja nang masjid nek buka dompet iku aja suwe-suwe wae. Ya biuke sing oke. Nek buka wis suwe dompet isine nek 100 eneng ketan wis suwe-suwe kok gak suwe Lorong ewu nak. Makanya bikin Jawa niku nggih rahasia. Ya. Yuk. Gak sedulur mbok lewat 5.000 ratusan. Ya wis. Nek karo mesem maksudnya nopo ikhlas. Wong niku nak tumindak nopo kemawon ikhlas, pegel ikhlas. Tapi nek panjenengan nyambut gawe gak ikhlas, enake kono musuh, kesandung mau niku. Kesandung apa, kesandung apa? Jadi wong ikhlas niku ngilange pegel awak. Nih. Ya kados iki selalu godhog. Kok ngalep omburi ning dhuwur mboten sakit niki cagane. Setan kok jeng godhong ing dhuwur mboten saged. Marga napa? Piyantun iku nek cedak karo Gusti Allah, apa sing nyuwun dhateng Gusti Allah. Setan iku mboten saged. Ya tak terangke aku gawe dhewe ora iso. Lah dadi nek napa-napa niku saged diatasi. Niku jan napa niku senjatane jenenge panah. Oh, kakek. Panah. Panah ini artinya mana? Wong itu nak kulo ngaji, sering baca Al-Qur'an, amar wong saleh. Ati ini sae. Dipancing uga kembang nesu jam apa itu pernah kalah dari cakil pun dipeseni kali semak. Ojo jotos genteng jotos. Kon bijar makan. Tapi bukan kuat gimana genteng jotos akhirnya kalah. Jadi kanthi ati sing muling sing. Jadi nek bapak-bapak gadah istri, wong wedok iki pembunuh padha garwane Imam Ali Sayyidina Ali ku nggih wonten sami mawon. Enenge protes biasa. Dan itu putusan. Kula niku nate protes teng Garwono dan jauh Bu. Dan itu lho Pak. Itu susah itu malah budak lagi Mas. Waktu baik baru mulai kenal itu masalah. Klambi harus bisa cocok jilbab cocok itu ganti. Bu, kok ganti nek beli. Nek disesuaikan budak lagi. Ternyata bener keputusan sampai. Wong lanang beda dinteni kancane nganggo klambi dibenekke karo wong mutan sik ngono yo. Yo patut lah. Jadi kudu nopo? Kudu sering-sering silaturahmi
dalam pengajian. Dan itu di mana? Ngangge mana? Niki akhirnya kalah. Akan ketika timbul sifat aslinya jenenge buta geni. Sopo sing ngurut maneh kok sopo? Lae. Oi. Lae. Oi. Nah ini buta geni waduh geni niku. Setan digawe sapa? Geni. Nah, ini sangat berat. Niki pakai mati nih di mana setan itu sakitnya karo anti. Orang tua penusu mang wudu kok jero iso mang salat. Ora salat kok urut mang meneng. Bahwa nek dibilangi garwane mang meneng. Bos sesuk yo iso. Tapi biasanya itu sesuk ditutup nang. Biasanya itu. Neng gambar yang jenengan ya dan kerja dari kalau jenengan itu kudu akeh ngeten iki hening petuk kancane, petuk teng masjid umum rata-rata murah sendiri. Makanya segala sesuatu ada masalah itu kan sering-sering teng masjid. Nek teng masjid mesti jaringannya Allah Subhanahu. Jadi ini acara yang saya perlu dilestarikan yang jenengan melok gede ini yang pertama. Saya waktu di situ belajar dengan alhamdulillah ketika saat itu soalnya nopo misalnya ketemu dosen berhasil yang sawan gonya berkait mau pengen anak itu amal jari jenengan ngabari kita sekolah sing jenengan sabrake kok selamat ngantek surga bagi kapolres jenengan amal jari jadi amal jari yang dibanding amal dibanding amal lemah dari masjid atau amal jari bila senek-seneknya begini wak ambak-ambak sepele niki kathah dolan makanya tiang disik itu sering baca anu ngeten wae kula panjenengan banyak berserawung terus kenapa? Oh bahasanya serawung ya pokoknya amor wong akeh tentu banyak kesalahan nggih. Lah sing menawi kula panjenengan niku wegah pengajian, wegah permintaan. Sae niku margo awake niku mlebet barang-barang sing ora sewa. Saged napa disetor lagi ngeten iki, Pak. Bacaan kok didolake tiyang kathah. Ngeten iki kok didolake tiyang kathah. Dek daerah-daerah niki wonten majelis-majelis Allah. Niki berkah kathah. Pakai ngomong ngeten iki, ambak tak sepele. Niki berkah kathah. Ikut jenengan muncul semua panitia yang menguat dapat amal jariah jenengan kotoran-kotoran yang daging-daging yang penuh dosa itu sakit untuk yang terlibat akhirnya kok soyo padang sedang Gusti. Jadi ini hikmah pun Islam itu jamaah Allah. Makanya kalau panjenengan kersane nopo ati itu tetap terjaga diawali dari keluarga. Pokoknya bicaranya ajeng makan kerja itu suasana yang akan ditinggalkan pun damai. Ibunya aman, ayam. Halo. Sekarang takut. Tapi ibu gandane ngeten iki, Pak. Iki kira-kira sing kamu benar apa dengan? Iso iki. Ternyata wong ayu niku lagate. Nek orang kuat
raga yo wis rasane kono disyukuri. Carane pripun? Nek eling daster ning kamar rong dina, mak tetel goreng uga-uga. Soal iki kok dinggo. Iya, Pak. Wis boleh tau gitu. Ini ku nak sekarang gue cerdas. Dinggo nek. Kayak ambune pepe. Mau Pak Polisi sendiri Bu. Dan kantor iki lho sing kudu wonge ayu-ayu. Niku pun bayangin teng omah saja. Teko omah yo daster lan kuyuan keroan. Senep akhirnya gak pamit alasannya lembur boleh uangnya yang neng uangnya orang teko aku gak tahu raganya ganteng bangun sayur-sayur itu ternyata cuci muka makanya buat sering lagi ada tahu ngerti lah. Ini manfaat ibu nawa kalau berjenengan enter majelis taklim. Yang terakhir hikmah ibu nawa sangat pentingnya Pak, sangat penting. Maka sholat itu diwajibkan. Kados kanggo itu penting diwajibkan. Cuma ngomong itu boten ngerti. Sholat itu penting. Nek boten sholat jenengan boten iso oleh Allah Subhanahu wa taala. Benjing niku piyambak-piyambakku kembali ke sana, ada yang ketemu dengan Allah, enter sing boten. Syaratnya apa sholat? Kok nak sholat juga ngeten yo. Tunda cucu anak. Kalian ini dindase. Ini pikirannya duit aja. Sholatnya gelem, sedekah mau berkate gelem. Enggak, ini betul itu. Sangune korek apa? Alasane kok rokoke sombong. Wah ya tuh. Ayo, nanti mainan korek kok. Aku rokok kering. Rokoknya nama sih. Beda kali ibu-ibu itu tak putih-putih nasi gede Pak. Soalnya kalau yang jajan yo saso. Ini uangnya nanti kok. Gak tahu pengajian. Ini Pak. Jadi ini kan lagi saya mungkin Bapak masih bekerja. Dari orang sholat itu benar-benar ketemu oleh Allah Subhanahu wa taala. Makanya diwajibkan. Kanjeng Nabi Adam itu ketika Isra Mi'raj itu ditimali oleh Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Nek noleh nganan Kanjeng Nabi Adam itu mesem. Nek noleh diwon itu Kanjeng Nabi Adam itu nangis nopo. Enten malih niku dipun Kanjeng Nabi Adam. Sing Pak Polisi itu Nabi Adam. Dari Nabi Adam itu sedih. Sing nakal putune, sing nyekel putune. Iya. Mula nek jenengan tidak sae berarti nyenenge gaya iki. Ayo berarti di seneng-seneng. Iki maipun. Jadi maipun intinipun nek susah sering-seringlah ke masjid. Itu kan Masjidil Haram, Masjidil Aqsa. Karena masjid itu adalah rumahnya Allah, tempat suci. Allah akan mengabulkan apa yang kita harapkan. Walaupun tidak sesuai dengan agama. Ada lagi. Oh, saya keluar dan cenderung lagu yo Cinderella. Wong salah ora gelem ngaku salah suwe
pagung wis ngerti saknyatane kowe selakun menangmu dhewe tak tanggur pari jebul kowe malah niku ngatur lho putih kula panjenengan tumindak saya mbok sing diminta saya mau malah balas elek kowe kudu urusane awake dhewe sing penting Gusti Allah terus lagi kok mawon saking kawula yen Pak Kapten ora mrene sale mriki kanca-kanca niku gak nyambut gawe kok dari pacar kula pertolongan sadurunge kula tak kebugar kon saking kawula aku mawon bila wae walidaya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.